piye? Sik Mbak Pipit tenan to? Nyapa to? Lah nek joget ki joget bareng karo pasangane kan kepenak lho Mas. Aku yang joget bareng kok. Lah ndi kowe malah horek. Lah kan Horek. jaga Oh keseimbangan. Mas, kaya umpane nguntai aku ngono lho sampean iki. Gak Pah aku gedhi ya. Uruk sapa ngomong awakmu gedhi? Lah terus gemuk ya padha gedhe. Padha ae. Kan njon sayang. Lah wong lanang ki romantis karo pasangane sing kepenak. Ya. Joget-joget kandeng ae Mbak Mas. Kuwi lho. Sayang neng bulan rajang pucuke